Sinabi mos mantrap sakti sang pawang panglima kubah. Tutuk komat gamit saluku joko nutupi babahan hawa saha asta saluku joko kebasan ana swara datan kapirungu ana rupa datan kadolo jroning cipta akhir pencos panglipur saged nuju prana mring sasama yen wonten padaning Gusti Kaha Karya jagat kaki danyang dini danyang utusaning Gusti Kang Reksa Bareksa wonten ing dusun Ploso Kerep Klumpit pasodi dipangestu akhir peun arsa paring panglipur dhumateng para pamirsa mirsa sastra budaya sepesan dadi nyawiji manunggal karya panglima kubah. Jaya jaya salam yo tunggal guru aja kaku tunggal joko aja gawe rubito Oh no,
Ayo. Jare niwe sebenar keturutan singki kada yang tinggal janji saiki opo sekali jago thank you.
lelo. Upomo sliramu sekar melati aku kumbang idam sari. Margi wong manis aku kang bakal ngliwati sinek senli tangiluku semono janji prasetya ning ati. Lanjut baca loncat mas, monggo. Yo. Dor. Dor terus yo dilanjut dore. Thank you.
Aji Purwomadya wusananing sampun katur menapa katen kula sakadang ruang saking paguyuban seniman seni barong panglima kumbang nyun pamit sugeng pepekan malih wonten sasana caripun kanthi salam nasional sepisan merdeka tetep mardika salam yo Jaya Jayanti rahayu rahayu sampe pinaki widodo dering sambikala akhirul kalam bila taufik walhidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.